Thank you.
gawe rujiting kali roro apa kang asih natya umpama
Thank you.
semilak biak padang anerawang. Semilak biak padang anerawang margo agung kang tumuju ing dalem ya wis panikang mengku wigatipun bapa munik sarimbit. Semanten ugi sumilak ing mega ing akasa. Ingkang sawetara ngalang-alangi dhumateng sunaring Sang Bagaskara sigra semilak katubing samirana mandha maya maya. Kumlebet ing rontek lan umbul-umbul ingkang katubing samirana. Asung pambagya harja dhumateng Sang Hyaning para pinudi. Jiwa dhumateng para sepuh pini sepuh aji sepuh. Rama legen rama dukun rama pemangku. Para alim para yai ingkang agung kamestuti dhumateng pepuyaning kautamen pantes lamun tinulat sundarsana kalian para kawula dhasik. Donga pangestu saking panjenengan sedaya muga-muga angin kita tansah meminta nugraning ngarsa dalem Sang Hyang Widya Gusti kang Maha Kawasa. Sepados denira panjenenganipun bapak munik saha ibu kagungan sedya wilujengan tas-tas ing kalenggan samangke. Saketa jumbo ingkang ginaya sembada ingkang sami sinedya lestari ingkang kaesti. Langkung-langkung denira panjenenganipun bapak munik saha ibu nyuwargakaken dumateng para leluhur ingkang sampun swargi. Sepisan panjenenganipun bapak munik saha ibu eling lan imut eling dumateng kiblating jagat imut dumateng kiblating panembah. Eling dumateng purwa duk sina eling dumateng wiwitane manungsa gesang wonten ing madya padha. Eling dumateng kiblating jagat lan kiblating panembah teges panjenenganipun bapak munik saha ibu tansah manunggu puja puji budi astuti. Dumateng ngersa dalam Sang Hyang Widya Gusti kang Maha Kawasa ingkang sampun paring kanugrahan wujuding gesang wonten ing alam donya. Pinaringan kabagas warasan katentreman lan karahayon langkung-langkung dening mangun bebrayan. Tansah hinayuwan dening Sang Hyang Widi. Mujudaken keluarga ingkang ayem tentrem kebak ing barokah. Sedaya samya guyub rukun dening mangun bebrayan wonten ing bumi pusung dhuwur mriki. Tansah sesinisian kalian para tangga teparukan lan kering. Gesang sarengan mangun pasederekan agung tebih saking parang muka lan tetengilan. Guyub rukun denur gesang wonten ing bumi pusung dhuwur mriki. Semanten ugi bapak muni saha ibu tansah eling lan imut dhumateng labuh-labetipun para sepuh bini sepuh kaki buyut nini buyut ingkang minangka cikal bakaling keluarga ya cikal bakaling praja. Mula ing kalenggan samangke panjenenganipun kang mangku wigati. Panjenenganipun bapak muni saha ibu nyuwargakaken dhumateng para luhur ingkang sampun suwargi. Sasaget-saget panjenenganipun bapak muni saha ibu mikul dhuwuran mendem jero tumraping derajating tiyang sepuh ya derajating wong tuwa. Ing pangajab para luhur saged lumebet wonten ing salebeting alam kelanggengan. Wonten ing kaswargan jati ya. Swarga kang minulya ya wujuding swarga mulya. Paripurna ngawontenaken wilujengan tas-tas panjenenganipun bapak muni saha ibu tansah ginanjar rahayu widodo. Gampang gangsar denira nyambut damel gampang gangsar denira ngupadi wa ing pakarti tansah guyub rukun kalian tangga teparut dalasan keluarga agung. Semrambahipun wilujenganipun bapak muni saha ibu semrambah dhumateng para tangga teparut kanan kiri ingkang sami ngraosaken ayem tentrempun bapak muni saha ibu wonten ing kalenggan samangke panjenenganipun bapak muni saha ibu badhe anggelar wujuding budaya Jawa. Sasaget-saget panjenenganipun bapak muni saha ibu tansah leluri dumateng adat budaya ingkang wis lumampah kaprah wonten ing tlatah Tengger. Ingkang dipun suwun tunggal guru aja ganggu tunggal bapa aja nggudha tunggal biyung aja nyandung. Tan wonten ingkang badhe ganggu resiku dumateng keluarga agung bapak muni saha ibu. Sakai kala kala sampun kawangsulaken datang asalipun piyambak-piyambak. Sing ngatenggak, sing sirah, sing suku, sing ngawulu, sing ngabaung. Sedaya wangsul datang asalipun piyambak-piyambak. Mboten wonten ingkang badhe ganggu gawe dumateng brayit agung ya keluarga agung bapak muni saha ibu. Langkung-langkung anggenipun badhe anggelar wujuding seni budaya. Wiwitan ngantos paripurna pinanggih rahayu. Rahayu widodo kalis ing rubeda ring sami kala. Kadang-kadang panjenengan ingkang sampun sayek saiko kapti. Saya saking rahayu audio sound system boten katelupen kadang-kadang saking digit multimedia shooting video ingkang sampun kersa makarya sarengan kalian Diva Laras salah satu galing pakumpulan kondang kaloka saindenging jagat pramudita ingkang dipun mandhegani kalian tetuwangga pinidi panjenenganipun Bapak Rasut Effendi
Mijil saking tlatah Resonga kuripan Probolinggo Jawa Timur. Lumantar kita sedaya para pramu garing ingkang minangka wakil sulih salinipun Bapak menika Ibu. Kasengkuin kalian kadang pradonga minggahipun Ibu Waranggono. Badhe ngaturan pagelaran wujuding seni budaya tayub ala tengger. Ingkang dipun suwun sedaya pinanggih rayi widodo kalis ing rubetan ing sambi kala. Gusti Yang Widi ingkang tansah paring kanugrahan dumateng kita sedaya. Nyuwun donga pangestu saking panjenengan sedaya Gusti. Nyuwun pangadilan Gusti Diva Laras campur sari ngabiyantara. Balaras campur sari ngapnya antara. Oh.